Nek jenengan pun melepas selain Allah dalam hati, niku syarat yang kedua, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ojo ono sakliyane Allah. Carane nggak ada selain Allah dalam hati sampean, kulo titip dzikiro nafi isbat. Niki nek Mbah Dalhar dawuh niku, subhanallah. Pun mboten napa-napa. Kula omongno mawon. Gak apa-apa, kula omongno. Inilah di dalam zikir ini ada tiga pos. Rasa, bertemu, menyatakan. Ketika kula buka nanggone Hikam, ternyata jawabnya شعاع البصيرة وعين البصيرة وحق البصيرة. Umpama saya urai satu persatu, asline nggih terus pundi? Pun kula buka mawon. Mboten napa-napa. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada perjumpaan kita kali ini, kami akan menyajikan kajian dari Ki Haji Mukhlason Rosid atau Gus Son dari Mojokerto. Marilah kita simak bersama-sama. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-kitaba bil haqqi basiran wa nadhira li futuhi qulubil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fi qaryati Madiun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadratil kiram, dumateng para ulama, Mbah Yai, Bapak Yai, Bu Nyai, asatid wa asatidah, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus Sohibul Qaryah, Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, dan juga yang saya bangga-banggakan sedoyo semua pengurus Jatman sekabupaten Madiun, muga-muga sedaya kemawon diparingana sehat lahir lan batin. Mukadimah untuk yang lainnya ikut yang di depan tadi, bil ikhtifa wal ikhtisar. Kula nyuwun wekdal pinten, 1 jam mboten nggih? Biasane kula 3 jam nggih, kula nderekake mawon. Bu, sampun saya dereng nggih. Alhamdulillah. Untuk materi pada kesempatan siang hari ini, materi ini ngeten: إن كنتم آمنتم بالله فاستقاموا. Pun paham maksudnya? Dereng. PM pun kula tak mantuk ngoten lho. Apabila di dalam hati panjenengan sudah ada nur iman, nur iman. Cahaya iman hanya pada Allah, hanya pada Allah. Fastaqamu. Encepke lewat zikirmu sehingga bisa tembus makrifat Allah. Kula tangklet, kula niku nderek yi thariqah niku mulai tahun 76. Mulai 76. Jenengan angsal kula tanglet Pak Bu? Angsal? Ngaten nggih. Ketika jenengan sudah dididik dateng para masyayikh kita, mursyid-mursyid kita, tentang zikir untuk suluk nuju wusul Allah, nopo sampun dugi kewusulan Allah di makom musyahadah? Kalau tangklet sepindah melih, ketika jenengan sampun dibeat terus dididik zikiripun untuk suluk nuju wusul di makom musyahadah Allah, sampun napa dereng? Alhamdulillah. Tiyang damel jenang niku nggih wonten prosesi. Lah ngoten nggih. Tidak bim salah bim jadi. Lah ngoten nggih. Proses sampean pun dugi pundi? Kula tangklet. Sebab ketika si salik iku suluk, Allah terkadang nguji kita masuk di dalam alam mukasyafah, di mana di dalamnya ada malakut jabarut lahut. Sudahkah jenengan lewati? Halo. Alhamdulillah. Apa persoalannya? Kalau belum ya, takok situ engkas angsal. Masalah ini mungkin sinkron apa mboten? Jawaban yang pertama dengan jawaban yang kedua. Lewat surah Al-Baqarah ayat 238. Allah berkata, Allah bersabda, hafidhu ala sholawah wassolatil wusta wa qumu lillahi qanitin ay khashi'in. Pertanyaannya adalah, wayah jenengan salat niku pun tumiba khusuk dereng? Alhamdulillah. Wah niki garapane anu yi, mohon maaf yi, mohon maaf, garapane niki wah 3 jam kurang cukup niki yai nggih. Nggih nderek langkung kaliyan nderek duka, nderek nasehatipun dumateng para masayih nggih. Menawi kula mengke kelintu nggih langsung dieling kemawon. Ngoten. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula niki tak kenalan dhisik Pak ya. Kula salah satu pengikut thariqah papat tadi. Wis kula mboten kula sebutno. Tapi semuanya sudah pernah kuikuti. Ngoten. Wis mboten kula sebutne. Kula namine Mukhlason Rosid. Qur'ane Mukhlasin leres walau wau. Jawane Mukhlason. Wong kula wong Jawa ya jenenge Mukhlason. Matur suwun ya. Lah Romo Yai dikasih kopi mau kula tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Asli kula Mojokerto, kelahiran kula niki tasih 68 akhir 69. Berarti umur kula pinten? Garwa kula tasih setunggal. Nggih. Putra kula jumlahe cacahe sudah 7. Loh. Tiyang sepah kula kali 11. Kula mboten mau kalah, program kula kali estri 25. Alhamdulillah. Pun. Bapak Ibu, jawaban tadi jenengan sinkron. Pertama belum wusul di makom musyahadah liqo pada Allah. Yang kedua sholatnya belum mencapai khusyuk. Oke. Judule siang hari ini, manakala zikirmu belum bisa tembus ke laisa kamitslihi syai'un, maka fastaqamu. Kalau hadis fastaqim, encep nih. Berani, Pak, Bu? Halo, sampai ngertos paku? Tahu paku? Tahu palu? Ketika paku dincepke ning papan, ditutuk, dipukul kalih palu, kalau pakune nggak bengkong, iku diteruske mboten? Bayuh, temen tak sampai niku? Ketika saat si salik semakin mendekat pada Allah, jangan heran kalau ujiannya tambah gede. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, iki poinnya. He, ngerti ya kawulaku, yen kuwi tak tutuk palu bahkan bodhem kok ya sik gak bengkong, tak teruske. Ngerti ya kuwi tak uji lewat anak, bojo, donya brono, semata-mata untuk memperkuat cahaya iman sampean dateng Gusti. Is iku ngapunten, wong masyayikh mboten rokokan, kula didhuki niki berarti isyarah. Lek ngoten nggih. Nyuwun duka iki nggih. Nggih, matur suwun. Mengke mawon duren cangkokan, leren rokokan. Nggih, mengke mawon, matur suwun. Pun. Nek lamunon jenengan pengen estu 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 zikir sampean iki mang di dalam zikir ismu dzat niki sing wis beat, wonten sing dereng beat ta? Wonten, wonten nggih. Nyuwun sewu, sakniki sampean tak buka rahasiane beat ya, penting, estu penting. Apa rahasia di belakang beat itu? Jenengan ditalkin. Salah satu diantaranya kulon jiplak dari Mbah Dalhar Watu Congol. Sinten? Ten mriki sing santri ini Mbah Dahal, ngacung. Ngacung. Alhamdulillah, marhaban. Beliau dawuh di antara salah satu faedah daripada kita baiat itu ada sambungan tali. Talinya ruh pada Allah. Buka di dalam surah Al-Baqarah 256. Quran sedaya niki. Teng mriku Allah dawuh, faqadistamsaka bil urwatil wuthqa lam fisama laha. Lamuno jenengan ini mau betul-betul memegang teguh tali Allah, konsekuensi sampean kali kula yakfur bit tagut. Wa yu'min billah. Penyakit ati yang disebut tauhid, bahasa Quran kalau diterjemahke, ditafsirke, tauhid niku nopo? Riya, takabur, sum'ah, dan lain sebagainya. Yang menjadi penghalangnya rohaniyah ketika suluk nuju wusul ini, Pak, yang tergabung di dalam sifat basyariah, yang di dalam sifat basyariah ada nafsu nafsiyah dan amaro, inilah sebagai biang kerok. Tahu biang kerok? Penghalang, penghijabnya ruh datang Allah. Kangel lah, Gus. Wong gawe jenang iku asal nek durung tahu yo angel. Tapi nek pun ahli, angel mboten? Makanya ayatnya tadi fastaqomu. Terus no, istiqomah no, terus dikirim itu jangan leren-leren. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kalau kita melihat bagaimana beliau ketika suluk itu, ketika kholwat itu bagaimana, dibuka di dalam surah Al-Insan ayat 25-26. Saya hanya bersumber mayoritas dalam Al-Quran terkait masalah suluk atau masalah zikir untuk mencapai liqo pada Allah. Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. Pagi sampai sore beliau Rasulullah manahipun selalu cumantil, selalu zikir dateng Gusti Allah. Zikir yang bagaimana? Yang bisa menembus hatimu terhadap Allah. Zikir yang bagaimana? Meneng kabeh soalnya. Iki bukan rumah hantu, Pak. Di dalam Al-Quran Allah mendidik kita lewat Rasulullah. Sekarang tabi'ina, tabi'ina solihin, para masyayikh kita mendidik kita di tauhid la ilaha illallah, memunculkan zikir jahri. Yang kedua, la ilaha illa huwa, memunculkan zikir siri atau zikir khafi. Yang ketiga, la ilaha illa anta, memunculkan zikir sirul asrar. Yang keempat, yang terakhir, sebagai puncak daripada wahyu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang termuat di dalam surah Al-Anbiya 25, apa? Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana. Ini pencapaian makrifat. Baik, kejeron apa mboten, Pak? Mboten nggih. Mboten kejeron apa mboten? Bagi wong sing saged ngelangi, walaupun dideleh, diseleh kolam jerone 100 kilo, lelep mboten? Mboten, mboten mati. Saged ngelangi. Saged ngelangi. Tapi yang tidak bisa berenang ditaruh 3 meter karena memakai gaya batu. Nggih. Langsung gelem, gak balik. Subhanallah. Wis. Niku mengke nek wektune cekap, insyaallah kula bongkar. Nek wektune cekap. Nggih, nderek izin Pak Kades, biasanipun kula nek bar tausiah niku kula adakan tanya jawab. Tapi wektune niki mengke duka ya. Biasanya kula minimal 3 jam, tapi mesake dulur-dulur mengke. Wis lintu dinten, lah ngoten nggih. Lintu dinten mboten napa-napa. Pun. Menawi jenengan dereng wonten sing dereng dibeat ya. Kula mboten ngengken lho nggih. Cuman kula duduhke faedahe mawon. Jenengan salat lah gampang lali nang Allah ta? Apa maneh njabane salat? Apa maneh nek bar oleh kenalan, ndak ngoten nggih? Nggih mboten? Ya. Napa oh kuwi sebabe? Khatamallahu ala qulubihim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Al-Baqarah ayat pinten? Karena di dalam hati kita, antara ruh dengan Allah ini ada satu penghalang. Penghalang iki gak bisa hilang, gak bisa hilang. Sifat basyariah iki gak akan kepecat dari hati jenengan kalih kula kecuali lewat zikir. Buka surat Al-Kahfi ayat 110. Pewena dasare hujah teng mriku. Wa man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan. Satu. Barang siapa yang ingin liqa, bertemu Allah di dalam makom musyahadah, cara bahasa kita dulur-dulur thoriqoh ketika suluk si salik pengen bisa wusul datang Allah, maka pertama sampean catet niki, gak dicatet ning nggone kertas ya dicatet ning jerone ati, fal ya'mal amalan solihan. Wis, amalan solihan iki ada dua pandang sudut, sebab menungso iku Allah jadikan tidak hanya jasmani, juga rohani. Jasmani Allah kasih mata namanya ainul basyariah untuk melihat ciptaan Allah, dijadikan sebagai wasilah untuk mendekat bersyukur pada Allah. Ruhaniyah sampean iki ya dikasih Allah meripat, disebut ainul basirah. Niki lamuno ainul basirah jenengan kalih kula terhijabi oleh sesuatu yang disebut sebagai sifat basyariah yang ditimbulkan dari dua dulur sampean, nafsiyah dan amaroh, maka sampak gondol, tahu gondol? Sampak rambut awak dhewe putih, secara teori susah kongkon bisa sholat khusyuk, susah kongkon bisa wusul dateng Gusti Allah. Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Hikam beliau mengatakan salah satu pasal atau makalah yang ini, apa ya iso Mukhlason iki ning Mojokerto dirantihi cagak, dikongkon budal nang Madiun, saged ndugi Madiun? Mboten saged. Tatkala ruhaniyah sampean iki kecancang nafsu tadi, kecancang kerantai nafsu, si salik tidak akan pernah bisa sampai wusul pada Allah. Naudzubillahi min. Lah, nikilah Allah ngedokke ayat surat Al-Kahfi ayat 110 atau ayat yang terakhir. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, maksudnya Allah, pertama falyamal amalan zikir cung. Niku maksudnya zikir. Falyamal amalan solihan niku pun sampak hanya kita orientasikan secara ibadatul jawareh. Jangan itu aja, jangan. Sholat, zakat, puasa, haji, terus itu wajib harus dilakoni. Jangan ini aja yang dikatakan amalan solihan. Hati jenengan zikir niki lho sing kula maksud, Pak. Sesuai ayat itu fal ya'mal amalan solihan. Ini ki. Kita sudah dididik oleh mursyid-mursyid kita, masyayikh kita, zikir siri. Yo niku penak, Pak. Niku inten niku. Cuman nek inten iki dikekno wedhus didahara. Umpama wedhus tak kei inten sak gegem, terus kali suket sak tomblok. Milih pundi wedhuse? Hahaha. Iku nek wedhus. Wong jenengan niki wedhus mboten? Halo. Allah ya Karim. Aku yakin jenengan hamba yang dipilih. Kalau nggak dipilih, gak mungkin jenengan bisa ndugi mriki. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Dialah zat Allah yang memperjalankan jenengan songko rumah sampai ke majelis taklim niki. Cuman pertanyaane, dikir sampean wau karena belum jalan, yo gak iso. Ati iku ngeyakini aku iso teko kene sebab ditekakne Gusti Allah ya Karim. Mesti lali lah, ngeten nggih. Inilah butuhe jenengan dibimbing zikir khofi, zikir ismudzat atau zikir siri. Wadhkur isma rabbik. Al-Insan 25. Wadhkur Muhammad, bahasa sederhana, dikira kuwe sebutan atas nama Allah, ismudzat. Niki pembelajaran kita, Pak, di Thoriqoh ya. Hati dilatih untuk berzikir sir, nek cara bahasa pendidikan kula, Pak, nafas keluar masuk iku disebutno zikir sir. Paham nggih? Ismudzat. Wis ta, rapopo jenengan durung ketemu Allah, rapopo. Sebutan diri. Terus sebutan. Sampai kapan batasnya kita menyebut ini? Tidak ada batas. Tidak ada batasnya, Pak. Kita menyebut atas nama Allah. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asila, mulai pagi sampai sore. Wa minal laili fasjud lahu fasabbihu lailan tawilan. Itu Rasulullah. Kalau malam ojo tedung blekok ketorokan. Ojo turu wae. Jangan tidur aja. Bangun, Pak, kholwat, Pak, sulu zikiro. Karena kita sudah dididik di dalam zikir ismudzat, lakukan itu semua terus sampai tidak ada batas yang ditentukan. Satu, falya'mal amalan solihan. Iki maksudnya lakune ruhaniyah lewat zikir, sebab lewat zikir itulah akan merobohkan barzah, merobohkan hijabnya ruhaniyah, antara ruhaniyah dengan Allah. Apa sih hijab hati? Sumber persoalannya dari wazuyyina linnasi hubbus syahwah. Dengan hubbus syahwah itu akhirnya muncul, mohon maaf, hasud, riya, takabur, sum'ah, dan seterusnya. Ini kalau kita biarkan, fi qulubihim maradun yo fazadahumullahu. Kalau kita biarkan semakin lama gak semakin sembuh, malah bertambah tebal penyakitnya. Hijab kita dengan Allah akan bertambah tebal, bertambah tebal. Bagaimana akibatnya kalau kita hijabnya ruhaniyah kita bertambah tebal? Wis logika meripat dohir ya, meripat dohir. Jenengan iki umpomo ditutupi sesuatu, contoh serban, dadine peteng apa ora? Ketok dalan apa ora? Ruh dalan, ruh jurang apa ora? Mboten. Coba singkuk seduwaya ingkang rawuh iki tak dungakno dirahmati Allah, gampang dibuka hijabi. Tapi satu hal, lakonono surat Al-Kahfi ayat 110 tadi iku. Amin amin tok gak dilakoni ya. Sampai niku pilih enake. Gandol sarunge Mbah Yai. Yo penak men kuwi. Nggih, Mbah Yai purun. Gus, kula mboten pingin repot-repot, gandol mawon. Ais. Iku padha karo jenengan gak ngerepot, padha karo ngerepotno Mbah Yai. Mpun ngoten sampean. Wala tayasu fi rauhillah. Jangan putus asa walaupun itu susah nanti. Estu. Tapi aku yakin jenengan pasti bisa. Bukti ini mana? Surat Al-Ankabut ayat 5 dibuka. Allah berjanji akan menemui jenengan. Barang siapa di antara hambaku yang hatinya ingin bertemu aku, pasti aku berjanji memberikan momen waktu pertemuan jenengan pada Allah. Alhamdulillah. Wis, nek gak percaya niku Al-Qur'an surat Al-Ankabut ayat 5. Iku Allah sing janji iku duduk Mukhlason, tapi Gusti. Tapi sampean ikuti protapnya, sampean ikuti prosesnya. Sebab ngene, kula takok, umur jenengan kalih kula niki kantun pinten tahun? Mboten ngertos? Mboten ngertos, Pak. Kapan kita dipanggil Allah, dipaksa, kullu nafsin dha'iqatul maut, kapan semuanya tidak tahu. Tapi kita yakin semua kita itu akan mengalami nggih napa mboten? Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Surat napa? Halo. Lho, mboten enten sing hafid niki. Ayat berapa? Toleki dhewe. Alhamdulillah. Ngene panitiane gak digudha ora ndingen. Kok cik gak pantes sih, kula santrine kok ya ngombe kopi dhewe, Mbah Yai ini mboten ngombe. Coba baleni meneh ben. Mestine kula keri-keri ngaten. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah. Manakala tutupnya hati itu tidak lekas kita buang, alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Semakin lalailah kita terhadap Allah sampai kapan? Hatta zurtumul maqabir, sampai mati. Sing sapa wonge ning donya mripat atine ainul basyirah ini sih wuta terhadap Allah. Wis. Iki hak. Hak dawuh Allah. Fahuwa fil akhirati a'ma wa adhallu sabila. Maka di akhirat pun buta. Naudzubillahi min wa adhallu sabila, dan lebih gelap, lebih sesat. Apa nih sabilan, jalannya? Ya Allah, kula buka ayat iki, Pak. Sampeyan delok ning Google. Man kana fi hadhihi a'ma, surat apa? Langsung muncul. Man kana fi hadhihi a'ma. Ditulis bahasa Jawa ora apa-apa, bahasa Indonesia gak apa-apa. Langsung dibuka ning Google, muncul surat apa, ayat keberapa muncul. Mengapa ruhaniyah ainul basyirah kita itu di dunia kok yo mengalami satu kebutaan terhadap Allah? Yo ini loh, Pak, sebagai biang kerok ketika kita di dunia ini sholat tidak bisa, khudur, wusul, khusyuk nang Allah nggak bisa nih. Karena ada penyakit di dalam hati kita. Intinya ada di situ. Lah, solusinya bagaimana? Bon, kula nderek Mbah Yai mawon. Fastaqamu, terus no dikir, ojo leren-leren. Di samping jenengan iki dikir ismudzat, namanya Allah, Allah itu namanya, Allah duwe nama. Namanya Tuhan sampean iki Allah, innallaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadza siratum. Surat Maryam. Kalau dhewe penak men tak duduno terus. Nek pancen pangeranmu iku Allah, fa'buduh. Arahno wajah ruhaniyahmu itu fa'buduh dateng sing duwe jeneng Allah. Allah ya Karim. Saged dilanjut? Kula wau judule kan ngene, nek jenengan dereng wusul, encepno zikir iku sampak wusul. Carane surat Al-Kahfi ayat terakhir tadi. Ngapunten ingkang kathah. Fa'buduh, encepno, arahno wajah ruhaniyahmu itu menang wajahnya Allah. Doa iftitah selalu kita baca, Pak, ketika kita sholat. Inni wajjahtu wajhiya terhadap siapa? Lilladzi. Lah ngoten nggih? Lilladzi fataras samawati wal alladzi itu dimaknani zat hidup. Yen Allah iku pangeranmu, mongko sembahan. Mestinya sampean kudu dikenalno dhisik lewat proses ilmu. Ini Allah miturut surat Al-Fatihah ayat 1, ayat 1 itu nama. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama. Oke. Mohon maaf. Mungkin nek saged diteruske tak unggahke. Nek dereng sampean angkat tangan, nggih. Kalau Allah itu nama, sinten sing duweni nama Allah? Ono sing angkat tangan? Mboten enten. Berarti saged dilanjut nggih. Di mana ada nama, mesti ada yang memiliki nama. Kacamata itu nama. Nya iki wujude. Gelas itu namanya, iki wujude. Nggih mboten? Jenengan lihat di dalam sifat wajib Allah termasuk sifat ma'ani. Ma'ani apa maknawiyah wahdaniyah. Makna sawiji. Ning donya iku ora ana sing padha. Ora enek. Jenenge akeh. Wujude ya ora ana sing padha. Asbab itu nama ini. Pertanyaannya, bila Allah itu nama, terus sing duwe wujud nama Allah itu siapa? Umat Islam sudah wayahnya, bahasa Indonesia apa? Wayahnya. Sudah waktunya untuk imannya menjadi ihsan. Kata Rasulullah, antak budallaha ka'annaka taroh. Ketika kau sholat, ketika kau menyembah, seakan-akan kau harus bisa melihat. Fa'ilam taroh, apabila kau tidak bisa melihat Allah, maka kau harus merasakan seakan-akan kau dilihat. Baik, niki makrifat sing paling dek, Pak. Dek banget. Kita wayah sholat, ruhaniyah kita yakin kalau Allah selalu melihat kita. Mboten dibayangke lho, Pak, mboten. Mboten kenging Allah dibayangke. Kita olehnya bisa di situ di muraqabah krono kedorong zikir ismudzat, zikir khofi, zikir siri. Mula kula sanjang sing durung beat ndang beato. Kula mboten ngongkon, ngkei motivasi. Krono kita tidak tahu kapan budal. Tahu budal, Pak? Kita tidak tahu. Kita dipanggil Allah, dipaksa Allah, idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Nggak tahu, Pak. Kematian itu tidak harus nunggu tua. Kadang muda ya diambil Allah. Tidak harus menunggu sakit. Sehat yo kadang langsung diambil. Mula sampean umpama dawuh ngene, "Gus, anakku sik cilik-cilik," misale, "umurku sik 40," misale, "aku sik repot," misale nggih, nyun sewu. Kula mboten nyindir kula niki. Kula niki ibtidak, Mbah Yai, ibtidak kelas 4 itu sudah ditrap kali abah kula thoriqoh punan. Pun dikengket zikir ismudzat sampunan. Zikir khofi sampun kelas 4 ibtidak niku sampun. Jenengan pun umur pinten, Pak? Dhisik kula taman kanak-kanak, ning kene akeh taman kawak. Kula cuman ngekei motivasi tok, Pak, pandangan mengki sampean pikir. Estu sampean pikir. Kok umpama jenengan ngerti kapan matine, alah kurang setahun baru jenengan berzikir. Lu nggak ngerti. Lah niki lah. Niki kula cuman maringi motivasi, Pak. Sebab zikir siri itu tidak harus jenengan, mohon maaf, ninggalke pekerjaan ndak. Mboten. Mbah Yai dulu nderek Nabi Muhammad sistemnya khalwat, sistemnya solo itu ada dua. Bil am wa bil khos. Bil am itu wong Jawa biyen sanjang ini, "Ngger, kuwi kudu iso tapa ning papan rame." Nggih. Awakmu kudu iso suluk, kudu iso khalwat ning papan rame. Endi papan rame? Ya nggon kerja. Jasad silahkan kerja, tapi hati jenengan dituntut terus berdik. Ya sak mampune sampean piyambak, piyambak. Sak mampu jenengan. Disecah abote lesan ngomong nang ambek wong terus hati dikir terus pundi si abote? Enggak ono abote. Ya ora eneng rugine, nggih mboten? Loh, dengan cara ismudat inilah, Pak, zikir untuk menggugah nafsu lawamah dan mutmainah jenengan yang selama ini tidur. Tidur. Lawamah jenengan kalih mutmainah iki selama kali kula niki tidur. Dijak salat ae lawamah nafsi lawamah dengan mutmainah tidur. Tidurnya dua nafsu di dalam sifat basiroh niki lho dipukul oleh nafsu nafsiyah dengan amaroh lewat sifat basariyah, akhirnya ruhaniyah iki kek terus kalah. Makanya inilah salah satu pesan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum beliau wafat yang termahal apa? Sesuk iku umatku ngadepi peperangan sing amat gede, yaiku nglawan hawa. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la amaratum bis. Ngejak elek terus, ngejak lali terus. Makanya jangan heran jenengan kali kula bukannya di luar sholat, di dalam sholat aja. Mengapa kita sering lalai dan Allah? Kuncinya karena dikire ora dilakoni. Titik wis. Mohon maaf, menawi jenengan sampun tepang thoriqoh diaturi dzikir sir, mesti kok diunggahno kali mursid jenengan Sirul Asrar, bukan kitab Sirul Asrar nggih, wonten karangane Syekh Abdul Qadir Jailani Sirul Asrar. Niki dzikir Sirul Asrar yang muncul dari la ilaha illa anta. Niki sejarahnya Nabi Yunus dikengken topo ning jero iwak nun. Jero iwak gede. Beliau mengatakan subhanaka inni kuntu minal, ya Allah, menyesali semua apa perbuatan. Dia mengakui zalim. Lah niki lho, Pak. Nafsu lawamah muncul, akhirnya jenengan iki getuni perkara apa laku sing wis, yang sudah-sudah, yang hati ini lalai pada Allah, luweh-luweh, lebih-lebih waktu ing dalam salat. Terus pundi toponi teng mriku? Sirul Asror ya napa? Mungkin jenengan dibukakno kali para masyayikh kita, bahkan dibukakno di dalam zikir yang puncak, yaitu fana'ul zikri. Niku bagiannya masyayikh. Oleh karena waktunya gak cukup, mungkin jadi dibuka masyayikh kita piyambak ngaten nggih. Ya mboten tahu pun jam 12 lebih 20 pun. Kalau Allah itu adalah nama, sopo, siapa yang memiliki nama Allah? Al-Quran dibuka surat Al-Isra ayat 1 yang diartikan maha suci. Sopo alladzi zat iki secara bahasa umum, Pak, zat itu, Pak. Secara khusus wong Jawa niku urip. Wis mungkin nek mboten nutut angkat tangan lho, Pak, nggih. Angkat tangan estu kata terusno, estu gak terusno, berarti harus memakai nggon khusus ngoten. Alladzi zat arsala kang ngutus, arsala asra kang nglakokake sapa ladzi bi abdihi kelawan kawulane alladzi lailan ing dalem waktu wengi. Iki sejarahe Isra Mi'raj. Umpama saya terjemahkan dengan bahasa sederhana sekarang, dialah urip sing nglakokno jenengan sangka omah tekan kene. Pun diterima akal dengan iman, dengan cahaya iman, tolong. Pertanyaannya, jikalau jenengan kali kula tidak dilakokke Allah dari rumah ke sini, bisakah kita itu ke sini sendiri? Berarti iman sampean sudah di su'aul basiroh. Iki sing kula tunggu-tunggu. Nek iman sudah di su'aul basiroh, kedah sak klik nang ainul basiroh. Hikam niki wau, hikam sing kula omong hikam. Tergantung jenengan mengke purun fastaqomu atau tidak, terserah. Sing penting coro teori sistem sistem sudah saya sampaikan, tinggal praktek. Engko nek gak cocok nang Mojokerto nggo kopi uncalno raiku. Lho nggih, estu. Subhanallah. Kula niki, Pak, madosi klike niku, mohon maaf, mulai tahun 76. 76. Madosi klike puluhan tahun gak klik klik. Memangnya harus ismudat iku harus terus digersir iku, terus disikat, terus sikat terus. Kan orang lain tidak tahu toh, karena zikirnya di dalam hati pun. Kalau toh hidup itu yang memperjalankan kita dari rumah sampai ke sini, istilah coro kula ngangkat niki, tanpa Allah di sini saged kula ngangkat dhewe? Mboten. Nek hikam iku dawuh, ngger, menungso iku setiap detik iku dilayani Allah, cuman menungsone sing gak patek ngerti nek iku dilayani Gusti. Akhirnya muncul surat Ar-Rahman, fabi ayyi ala rabbikuma. Heta, nikmat mana lagi yang kau dustakan? Mangan ngombe lali sing gerakno Allah, ngecapi daharan lali hati iki sing genahne Allah, sampai ngelek daharan, sampai ning daharan sudah di lambung dibagi-bagi Allah, ini menjadi protein, ini menjadi kotoran, Allah sendiri semuanya itu yang agawe. Tanpa Allah lara weteng, Pak, sampean gak iso ngentut. Nggih mboten? Meripat bisa nyawang, di sini ada latifah Allah yang Allah selalu melayani jenengan. Lah, kok kita manusia ini kebanyakan lali. Nggih mboten? Wis, umpama kula dadi tukang warung. Nopo daharan apapun ada. Jenengan moro geruduk rombongan. "Pak, nyuwun pecel, iki rawon, iki macem-macem." Entek awakeh, di total-total jumlahe 5 juta. Jenenge wetenge buta, Pak. Sebute gak toto gitu. Jadi entek awakeh, "Entek piro, Pak?" Jenengan, "Oh, tak total 5 juta." 5 juta. Wis glegeken ngombe degan lan sak piturute. Lah, kok gak gelem bayar, nyengkrih. Kira-kira sing duwe warung dungane apik apa elek? "Wis pisan iki raimu mangan kene." Lah, ngoten nggih. Mandar gak slamet ning gone ndal. Ya Allah, Pak, sama, Pak. Kita setiap saat ambekan iki lho sing ngetokno, sing nglebokno sinten? Allah. Tapi mengapa ruhaniyah kita gak klik sambung tembus nang Allah? Karena mek situ, karena hijab kita masih tebal. Mengapa masih tebal? Karena zikirnya tidak dilosno terus. Paham nggih? Wis, umpama jenengan tak warah, "Bu, jenengan telas 1 juta mangane," jenengan malah maringi kula 10 juta. Kira-kira jawab sing duwe warung yuk napa? "Alhamdulillah, mene isuk-isuk sampean mriki nggih." Mesti pendungane iku slamet. Lah, ngoten nggih. Muga slamet donya, slamet akhir. Iku wis mesti sama dengan Allah. Kita tidak akan bisa klik, Pak, tembus nang Allah manakala kita itu masih ada hijab di dalam hati. Paham nggih? Terus kalau toh Allah itu nama, wujudnya Allah disebut hidup yang bukan sifat, di manakah? Engko nek anu sampean angkat tangan tuh ya. Di manakah hidup itu? Kalimat iki seakan-akan menuduh Allah itu bertempat dan membutuhkan padahal Allah tidak butuh bon. Sampean ojo didelok satu sisi. Kula namung nakoni nguber pertanyaan wau. Kalau hidup yang memperjalankan saya sampai di sini iku Allah, di manakah Allah itu? Al-Hadid ayat 3 dibuka. Quran sedoyo jawaban ini ki. Huwal awwal wal akhiru wadh-dhahiru wal. Nah, ringkese ngomong Allah dia huwa la ilaha illa huwa. Allah itu urip iku ya ning awal ya ning akhir. Artinya Allah itu yo awal, Allah iku yo mudah. Ayat iki tak terjemahkan, setiap acara apapun mulai awal sampai akhir sing nguasai Gusti. Buktinya di dalam surah Al-Baqarah ayat 115, kalau setiap persoalan itu Allah yang ngatur. Walillahil masyriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wis, sampean terusno dhewe. Mulai jagat timur sampai jagat barat, sekecil apapun makhluk iku milik Allah dan hanya Allah yang menggerakkan. Sing ngatur, sing nguasai cuman Allah. Dimanapun kau menghadap, di situ, dimanapun kau menghadap, dimanapun kau mengarah, di situ ada wajah Allah, ada wajah Allah. Endi wajah Allah? Pas sholat Allahu Akbar ya ketok sajadah. Nah, ngoten nggih, ketok tembok. Kadang-kadang ngarepe ana makmum maneh gawe kaos gambar miwon. Allahu Akbar. Diwaca yoan miwon. Allah ya Karim. Mengapa kita melihat wujudnya makhluk kok nggak bisa melihat Allahnya? Karena ainul basiroh kita niki masih onok tutupe. Alasannya gur kuwi tok. Niki lho, Pak. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum adzabun. Lah, jelas toh. Nek wis tertutup hati sampean kalih kula dikunci Allah. Mat telinga ya dikunci, mulut dikunci, walahum adzabun azim. Yo miwon ae ngoten. Nepaki pagi itu mang masake nggih campurane miwon mang gak enak, kurang akeh beke mau. Angen-angen ngono ngoten nggih. Itulah karena masih ada hijab kita, Pak. Yang kedua, wadzahiru wal batin. Allah iku ning jabamu ya ning jeromu. Wa qala aidan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku iki jari Allah, kata Allah, lebih dekat daripada urat lehermu, urat nadi. Terus mengapa kita tidak tahu? Kata Quran, di depanku ada, di luarku ada, di dalamku ada. Mana sih? Ini, Bang, persoalannya. Karena ada hijab antara ruh dengan Allah, maka yang tampak, yang jelas itu adalah selain Allah. Ini persoalannya. Oleh sebab itu, saya hadir di sini nyambangi saudara mukmin saya, lebih-lebih yang sudah ditorikoh. Fastaqomu, biar kau cepat wusul nang Allah. Fastaqomu, ojo leren kui oleh zikir. Jangan berhenti kau berzikir. Loh Gus, ada awal, ada akhir, berarti ada dohir, di dohir, ada di batin, berarti Allah punya tempat. Lah, empun mandek teng mriki, Pak. Nek mandek teng mriki ada awal, ada akhir, ada dohir, ada batin, berarti seakan-akan Allah butuh tempat. Wis, sampean roh meja niki nggih, semerap nggih. Nisore meja iki jenenge napa? Longan ya. Umpama mejane tak lih longane nang ndi? Halo. Allah ya Karim. Kita dididik mursid kita dzikir nafi isbat. Sampun dugi mriku? Dereng. Ya, wis niku bagiane mursid. Kula namung anu mawon ngkei repekan. Ngkei repekan. Tatkala ruhaniyah itu pengen estu-estu bisa lekas wusul terhadap Allah di makom musyahadah. Musyahadah lho ya. Wajib si salib itu tumindak zikir nafi isbat. Apa nafi? Meniadakan selain Allah dalam konteks iman. Tadi sampai beriman, saya bisanya sampai di sini karena naik sepeda. Lah ngene nggih? Karena saya kuat, nggih? Karena saya macam-macam lah, iku alasan banyak. Dengan iman posisi rohaniah di wilayah itulah kita akan lalai pada sesungguhnya yang memperjalankan kita. Sinten? Allah Subhanahu. Asal ngombe nggih. Ih, nderek kersa. Setengah siji. Lanjut mboten? Kula nggih taren Mbah Yai to. Masalah Mbah Yai sing pangestuni, nek Mbah Yai ngolehi nggih kula terusake, dene nggah mengki cek diterusno Mbah Yai lah, ngaten nggih. Kula mboten garap sawah Mbah Yai, mboten. Kula cuman ngkei repekan ngaten. Pun ngeten. Tatkala ruhaniyah pingin estu-estu lekas cepet wusul dateng Allah, wajib jenengan kalih kula zikir nafi isbat. Ketika jenengan kalih kula zikir nafi isbat itu ngeten, Pak, tak kei contoh. Ketika jenengan kalih kula zikir sir, mlebu metu nafas, jenengan barengi ati ngucap Allah hu Allah. Ruhaniyah sampean punya iman, bahasa Indonesia, bahasa Jawa rasa. Sampean harus bisa merasakan, mengimani yen sak temene, sak lebete nafas keluar masuk itu ada hidup yang mengeluarkan dan memasukkan. Saya ulangi mana? Ketika hati sampean dzikir sir lewat jantung kenek, lewat nafas kenek, monggo pundi sing mudah. Sampean harus menyertakan iman di dalam ruhaniyah sampean ini bahwasanya yang mengeluarkan dan memasukkan nafas hanyalah Allah. Itu caranya. Contoh sholat, Iwan. Ini kok sholatnya tadi khusuk. Nek gak khusuk temen blen aku. Ketika jenengan berdiri takbiratul ihram, kan sudah dibimbing doa iftitah. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Arahno, depno wajah ruhaniyahmu, ya iman iku lho wajah ruhaniyah. Menyang di alilladzi, menyang hidup, fataras samawati wal ardh, sifate sing nguasai jagat langit ya iku roh, alamul arwah, wal ardi, jagat bumi ya jasad jenengan. Ketika jenengan ngadeg, rukuk, sujud, lungguh, hati jenengan sibukno iman, ngerasakno yen karena Allah inilah sing gerakno akhiri jenengan saged rukuk, sujud, lungguh. Coba mengke sampean praktek ngono, mesti gak kadik gak sampean gak gopoh. Cahaya iman sampean mengke akan diganti oleh Allah cahaya makrifat. Cahaya iman diganti Allah oleh cahaya makrifat. Dengan cahaya makrifat itulah nanti akan yang membuyarkan dan mengusir gelapnya hati, tutupi hati dateng Gusti teng mriku. Gak angel lah, Gus, durung-durung wis takok gak angel. Nek durung dilakoni gak usah ngomong angel utawa gak. Ojo. Lakonono, lakonono. Atiullaha wa atiur Rasul. Ini tondo-tondo pengikuti Rasulullah itu tidak hanya gemar atau suka ajaran Rasulullah, enggak, tetapi juga harus gelem ngelakoni, purun meraktekno. Zikir sir sampean mau lo praktek nih waktu sholat. Hati sampean harus melakukan zikir nafi isbat. Nafi itu apa? Ngilangi. Ngilangi atas diri kita yang tadinya merasa bisa berdiri sendiri, rukuk sendiri, sujud sendiri, ilangono, gantiin isbat. Isbat itu gantiin Allah iku ingkang agawe. Paham nggih? Sehingga nek tak simpulke, kuwi nek kepingin estu-estu likok dateng Allah, baliyo nang Allah, baliyo nang asalmu. Asal kita makhluk itu ada apa mboten? Adam apa wujud? Adam. Bukan Nabi Adam loh ya. Adam pakai ain. Artinya tidak wujud, tidak ada. Kita sepakat asal muasal kita kan tidak ada. Lah ngoten nggih. Adanya sebab diadakan yang ada, yaitu Allah Subhanahu. Nek sampean kepingin ketemu sing ada, baliyo asal. Iki lho sing disebut wa inna ilaihi, jawane sangkan paraning dumadi. Berarti kita kembali tidak ada. Artinya di dalam iman sampean iku ojo rumongso jenengan wujud. Nek sampean sudah dikatakan sudah kembali kepada asal, maka disitulah akan nyata sebenarnya yang ada. Dan nyatanya yang tidak ada. Wis. Kesimpulane teng mriku, wong makrifat ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an, bukan perkarane ruhaniyah dikatakan wusul makrifat iku iso ndelok wujude Allah, mboten. Wis. Tak betek maneh. Asal jenengan ada napa mboten ada? Tidak ada. Apa mungkin perkara yang tidak ada bisa melihat yang ada? Nggak mungkin. Berarti yang bisa melihat yang ada adalah yang ada. Berarti yang melihat Allah itu Allah sendiri. Bingung tambahan Gus aku. Hikam dibuka. Ammal arifuna la yarawna li anfusihim syai'an. Yang disebut orang yang sudah makrifat pada Allah, dia itu tidak makrifat, nggak merasa dirinya karena dirinya sudah tidak ada. Bal yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Yang sebagai isim fa'il, yang sebagai pelaku itu Allah sendiri. Jadi apa yang muncul pada dirinya itu, si arif itu tidak merasa dari dirinya, balik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya yang melihat Allah itu Allah. Dijawab oleh Syekh Ibnu Athaillah, la ibsarun wa mubsarun wa basarun. Nek meja iki wis tak angkat, tak buak merono, sing ono apa? Halo? Ah, ini loh. Semakin serem aja ini. Niki mengke jadwali kula insyaallah teng Malang iki. Pagi tadi di Masjid Mojosari sana, habis subuh terus langsung cabut mriki wau. Tapi mampir teng griya karena apa? Waktu tausiah teng mriko wau weteng kula rada senep. Akhirnya mampir teng griya sak perjalanan jam 7 insyaallah tadi 7:30 langsung kula berangkat teng mriki. Habis niki mungkin nek insyaallah nek sios teng Malang, nek mboten capek ngoten. Pun tak teruske nggih, tinggal sethithik mawon. Bila mana zikir nafi isbat iku sampean gemuruhno terus, tidak hanya di dalam waktu sholat, tetapi juga di luar waktu sholat, maka inilah yang dimaksud syarat yang kedua di dalam surah Al-Kahfi ayat 110 tadi. Wala yusyrik billahi wala yusyrik bi'ibadati rabbihi ahada. Jangan sekali-kali jenengan menyekutukan Allah ketika beribadah itu terhadap sesuatu. Berarti ketika sholat, ketika jenengan zikir, ojo ono sakliyane Allah di dalam hatimu. Jangan ada selain Allah di dalam hati. Caranya jenengan harus berzikir nafi isbat tadi. Di samping jenengan zikir sir Allah Allah dalam hati, iman sampean unculno, rasa ning ati sampean unculno, munculkan bahwasannya yang mengalirkan darah ya sapa, ngetokno napas keluar masuk ya Allah, jantung berdenyut ya Allah, semuanya makhluk itu yang menggerakkan ya Allah. Gus, gak gendeng. Umpam pertanyaannya, merga kula tau gendeng iki. Estu tau gendeng. Iku jare wong-wong. Tapi kula sendiri mboten merasa gendeng. Mboten. Sehingga ketika sholat kadang-kadang rokaat lupa. Karena nikmatnya ruhaniyah bercengkrama makrifat dateng Allah. Wis sampean hukumi dhewe. Nek jenengan pun melepas selain Allah dalam hati, niku syarat yang kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ojo ono sakliyane Allah. Carane nggak ada selain Allah dalam hati sampean, kula titip dzikira nafi isbat. Niki nek Mbah Dalhar dawuh niku subhanallah. Pun mboten napa-napa. Kula omongno mawon. Gak apa-apa kula omongno. Inilah di dalam zikir ini ada tiga pos. Rasa, bertemu, menyatakan. Ketika kula buka nanggone hikam, ternyata jawabnya su'aul basyirah wa ainul basyirah wa hakul basyirah. Umpama saya urai satu persatu, asline nggih terus pundi? Pun kula buka mawon. Mboten napa-napa. Su'aul basyirah itu Bapak Ibu, cahaya iman dalam hati sampean hanya pada Allah. Ketika jenengan melihat apapun yang berkeliaran, jenengan nggak ada tampilan wujudnya makhluk, tapi wujudnya Allah. Dalam konteks basiroh jenengan, ada burung terbang, sampean iku ning ati tidak ada keyakinan yang bisa berterbang ini karena burungnya enggak. Sampean melihat hak la ilaha illallah al-malikul hakul mubinnya Allah. Posisi nek ruhaniyah koyok ngene, ngapunten ingkang kathah, aku gak meden-medeni. Akal sampean iki mang ditarik Allah. Roihan sampean ditarik Allah, akhirnya lali bojo, lali anak, lali dunya, bro. Iki wajib terjadi. Wajib. Karena iki bentuk proses si salik ketika suluk menuju wusul bertemu Allah. Urusan berapa detik, berapa menit, berapa jam, urusannya Allah. Sampean gak usah wedi, gak usah takut. Orang lain kalau melihat kita koyok wong ngelamun, padahal kita nikmat. Di situ melihat jamalnya Allah. Wis. Niki nek sampean terusno, sampean cepno dzikir sing koyok ngeten niki, maka Allah akan memindah ruhaniyah jenengan dari su'aul basyirah ke ainul basyirah, bertemu. Artinya bertemu bukan dua unsur antara kholik, antara makhluk dumateng kholik, bukan. Awas salah tafsir lu sampean lu ya. Enggak tafsir Siti Jenar. Dua jangan. Ngeten lu dulur. Tadi sudah saya kasih kinayah. Kalau ini masih ada meja ini, maka ada sebutan longan, nih. Oke. Nek meja niki kula nafekno, kula buang. Jeneng longan pundi? Tidak ada. Artinya gini, Pak. Kalau dikatakan ainul basiroh mancik ke hakul basiroh makrifat Allah, di situ sampai gak iso nyebut. Niki seakan-akan seperti orang majnun. Bahasa ahli tahqiq majdub. Diseremno ning tengah masyarakat gendeng. Padahal mboten, Pak. Orang lain yang mengatakan melihat kita seperti itu akhirnya khaliful adat. Padahal kondisi kita waras-waras wae. Waras-waras aja, normal. Normal. Wae salat, salat. Bila mana kita mengikuti sistem wasilun sesuai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Syariat yo api, hakikat yo api, isok nuju makrifat Allah. Urusan ngalami majdub, majdub iku orangnya, jadab kelakuannya. Berapa menit, berapa detik, iku urusan Allah. Beliau-beliau nggak mikir itu. Dia hanya mikir faqadistamsaka bil urwatil wuthqa, megang teguh tali Allah, yaiku taline berupa zikir. Nek gak paham angkat tangan, tak lerek nih ngoten lho. Kula kinten cukup nafi isbat mawon. Nggih. Mboten saged kula terusno pertimbangan wekdal niku asline bagiane Mbah Yai. Nyun sewu Mbah Yai, kula suul adab. Kok sampak wani manclak dugi mriku. Ngapunten Mbah Yai estu, tetep kula nyuwun dawuh-dawuhipun. Tidak ada rasa untuk nyolong ilmu mboten. Mboten terkontrol Pak kula wau tadi. Estu mboten terkontrol. Nggih. Lah sing ngetokno sapa? Ya udah. Sampeyan delok teng mriku. Mbun delok kulone. Kula niki sama ambek sampean makhluk. Kata Rasulullah, "Kul innama ana basarum mislukum." Rasulullah dikongkon dawuh Allah ngoten. Muhammad, katakanlah bahwasanya kau juga manusia. Akhirnya Rasulullah dawuh, "Innama ana, sesungguhnya saya iku basarun, manusia, mislukum, sama dengan kau." Artinya apa? Rasulullah, ojo nyembah saya juga makhluk. Jangan muja-muji saya juga makhluk. Sembahlah siapa yang ku sembah. Itu Rasulullah. Rasulullah. Maka oleh sebab itu, bila mana kau ingin selamat dunia akhiratnya, ndereko Kanjeng Nabi. Dasarnya ada. Buka di dalam surah Ali Imran ayat 31. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Jikalau cintamu betul-betul ingin diterima oleh Allah, iki tambah mlebu Pak, enak iki. Maka fattabi'uni, ikuti aku. Kata Kanjeng Nabi, ikuti aku. Pelanggaran cinta sampean iku mau isok diterima Allah, syaratnya satu. Jenengan rohaniyah kudu ngelepas cintane rohaniyah terhadap selain Allah yang ditimbulkan oleh nafsu, yaiku hubbus syahawah. Lepas oh ndugi ruhaniyah sampean, carane sampean kudu terus berzikir. Paham nggih? Kalau sudah mengikuti Rasulullah, yuhibbukumullah, diterusaken Allah. akan menerima cintamu dan kau akan dijadikan kekasih. Allahumma. Makanya saya mengatakan jenengan dipilih Allah itu karena jenengan rawuh di sini. Kalau tidak dilakoni Allah, nggak mungkin sampai di sini. Lah, syaratnya ya situ mang. Sampean kudu wani ngelepas cintane ati terhadap selain Allah. Jasad gak popo gembul, ning gembul podo jasate, ning ruhaniyah sampean kudu cinta gembul mung dateng Gusti Allah. Iku ya ana garwa, ana nggone anak, ya ana nggone kesenangan donya. Sing penting gembul-gembul ning ojo campur. Sampean roh iwak ning laut semerap nggih? Laute asin mboten? Iwake sampean tas, sampean goreng, asin tak gak? Mboten. Iku gembul ning ora campur. Iwak tahu sampean goreng, sebelumnya sampean uyahi, dadine asin mboten? Apa sebabnya? Iku sing bedakno karena di laut ikannya hidup, iwak tahu iwake mati. Mula nek dadi ati ruhaniyah, ati sampean ati sing urip, walaupun gembul kemewahan dunia, tidak akan bisa nafsu itu memprovokasi ati sampean. Sugiya kaya apa beliau, waliullah Syekh sinten niku, Imam Sadzili, Abu Hasan As-Sadzili. Beliau itu wong niku sugih, Pak, sugih, tapi nggak menjadikan silau ruhaniyahnya itu terhadap Allah. Artinya dia nok gone papan sepi yo Allah, papan rame yo Gusti, diwenehi melarat yo Allah, diwenehi sugih tetep. Iku kalau hatinya hidup. Laksana ikan di lautan, di puluhan hari, puluhan bulan, bahkan tahun, dia nggak terasa asin. Padahal kadar garam laut itu berapa, Pak? Ayo. 0, berapa? Tapi ketika ikan itu sudah diambil mati terus dicelupno rene sedino, aku yakin asin iwake. Karena iwake mah mati. Iki kinayah. Maksudnya adalah hati kita, Pak. Hati yang mati adalah hati yang menjadi budaknya hawa nafsu. Akhirnya nggak bisa sampai pada Allah. Pun terakhir sebelum ditutup doa, ada pertanyaan nggak apa-apa. Kalau pesen situ ai, situ ai. Mboten enten pesen dia. Jenengan ojo sedo riyin. Lho nggih. Sadurunge ruhaniyah sampean iki hijabe sampun ilang. Kula pesen situ. Carane mung situ. Sampean balik syarate nek nggone surat Al-Kahfi tadi nggih, ditulis Al-Kahfi ayat terakhir. Mempengo kuwi zikir. Ya, mempengo zikiri birriyadhati wal adhkar. Kalau di Hikam ngoten. Mempengo riyadhahmu, mempengo zikirmu. Terus yang terakhir, lakukanlah nafi isbat. Wis. Aku yakin lampauno 40 dino nek gak dol nang Mojokerto nggo kopi uncalno raiku. Tapi konsekuensi ini sampean ikut Rasulullah, sistemnya di dalam surat Al-Insan 2526. Pagi sampai sore, bahkan malam terus sampean ikut berzikir dengan semampunya masing-masing. Oke, sebelum ditutup doa, izin Pak Kades sebagai pemangku wilayah, Mbok Dene diizini Mbah Yai, barangkali kula session yang kedua ada tanya jawab, diperbolehkan? Terus pundi, Mbah? Saged. Nggih. Monggo, tiga pertanyaan aja. Monggo, silakan. Monggo sampean beto mik, Pak. Niki biar krungu sing mriko. Ah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten para masyayikh, menika kemawon matur terkait ingkang dipun dawuhaken Simbah Yai kala wau. Langsung kemawon wonten Syifaul Basyirah, wonten Ainul Basyirah. Niki mangke nek kula wangsul mboten jangkep tiga, saged tilem, Yai. Bocoranipun. Ngendikan oh tiga. Lah niki enak-enak kok dipenggak cethuk mandek. Aduh, lha ngoten. Nyuwun bocoran yang ketiga. Ainul Basyirah dengan Hakul Basyirah. Gitu ta? Nggih, tadi kalau akan didoakan Syifaul Basyirah, lajeng wonten tingkatan Ainul Basyirah, Ngaten. Yang ketiga dereng, Yai. Ah, ngaten. Nyuwun bocoranipun, pangapunten ya, Yai. Makaten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tolong ojo diterima akal. Ojo make akal ya, tapi pakai hati, iman. Sebab nek sampean pakai akal mesti nolak. Mesti nolak. Coro akal isok diterima mboten? Wong hamil tanpa ono lanangane, tanpa dikumpuli. Akal lho. Mboten saged nggih? Mboten saged. Tapi Nabi Isa terjadi. Iku nrimone sampean dengan iman. Kalau Allah innallaha ala kulli syai'in qadir, nggih? Maneh. Coro jangka waktu satu malam. Rasulullah diperjalankan Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, akal nyantol mboten? Mboten. Kudune dengan iman baru saged nrimo. Sami dengan yang terakhir kok. Dibuka di dalam surah Al-Anbiya ayat 25 dan ayat 29. Itu perbedaan nanti. 25 dengan 29. Tak oncek isik sing 29. Sing sapa wonge wani ngomong ana Allah. Lah iki meksa. Ah, mboten napa-napa iki semuanya. Sing sapa wonge wani ngomong ana Allah. Ya. Dan di situ duduknya hati ada di takholi, maka syirik. Duduknya di takholi, maka hukumnya syirik. Wis. Dibuka di dalam surat Toha ayat 14. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis shalah li dzikri. Toha surat yang ke-20 ayat yang 14. Berarti nek digabung 20 sampai 14 berarti 2004. Inilah waktu di mana tahun Allah membuka lebar tentang masalah rahasia di dalam hakikat menuju makrifat. Mulai tahun itu. Sejak kapan? Ini terbungkus sejak zaman Khalifah Sayyidina Ali ketika beliau menyampaikan dia dibunuh oleh golongan-golongan, kelompok-kelompok Khawarij. Beliau hafal Quran, Pak. Estu, hafal hadis. Tapi mengapa membunuh beliau Sayyidina Ali karamallahu wajah? Sampai Hasan Husain putune Kanjeng Nabi seperti itu. Sejak itulah ulama-ulama yang ruhaniyahnya itu condong hanya pada Allah, millata Ibrahim Hanif, dalam kemakrifatan diselamatkan Allah. Ada yang dibuang ke Indonesia, dibuang macam-macam, semata-mata untuk menyelamatkan ilmunya Allah itu tadi. Yes. Barang siapa yang mengucapkan innani anallah, terus di dalam dirinya sudah fana, artinya duduk di tajalli, Maka sesungguhnya bukan si orang itu yang berkata, tetapi yang berkata adalah Allah. Mboten napa-napa. Niku penegasan. Artinya gini, Pak. Nanti kalau jenengan itu sudah mengalami ainul basyiroh, nggak sadar apa yang miturut akal jenengan ing dalam makom musyahadah itu yang ada cuman akunya Allah, diri jenengan sudah tidak mengucap karena diri jenengan sudah tiada, sudah fana. Yang ada hukum di situ hanyalah Allah piyambak. Akhirnya Allah mengatakan innani, sesungguhnya aku, ana, yo aku, iku Allah, Allah namanya. La ilaha, tidak ada Tuhan illa ana, kejaba aku, kata Allah. Oleh sebab itu fa'budni, arahno awakmu ing ingsun. Artinya, Pak, wajib hukumnya jenengan iki salat khusyuk. Wajib si salik iki nuju wusul dateng Gusti. Ojo gecokan gandolan sarunge Mbah Yai. Sakno kok abot. Mbah Yai pun sepuh sampean gandol. Gak sakno ta mbene. Pun teruske sampak jenengan makrifat usul datang Allah. Jadi di situ, Pak, nanti di dalam diri jenengan hidup itu dawuh ana Allah. Innani ana Allah. Wis, pertanyaan ini. Apakah wahyu yang terakhir ini juga disampaikan Rasulullah? 25 Al-Anbiya tadi, monggo ayo dibahas. Wa ma arsalna. Saya tidak mengutus utusan sebelummu Muhammad, tur juga terhadapmu. Kecuali kau harus nggenahke, ngajarke, nrimo wahyu intiku ini. Ilaihi annahu, rupane wahyu la ilaha illa ana, tidak ada Tuhan kecuali aku. Fa'budun. Oleh sebab itu ajaan umatmu Muhammad untuk sampai di ana. Pun, Pak, niki pun salah tafsir sampean. Engko nek salah tafsir kaya ajaran Siti. Lah niki ana yang dawuh tadi bukan ana makhluk. Nek ana makhluk duduknya hati ning takholli syirik, dawuhe hujahnya ada di Al-Anbiya 29 syirik. Tapi jikalau ana munculnya itu dari diri Allah, hidup dalam diri jenengan sesudah kefanaan diri panjenengan, maka itu yang benar. Sebab sing dawuh ya Allah sendiri. Memang kalau dilihat dari satu sisi mata dohir koyoke makhluk sing ngomong. Tapi coba lihatlah dengan ainul basiroh jenengan. Allah itu. Jadi si pelaku iki, Pak, keadaan ketika majdub dia ruhaniyahnya itu sudah tiada. Yang ada hanyalah Allah. Wis niki ora iso dipitung, nek sing terus ini ora iso dipitung, cuman teng mriki di sini jenengan piyambak nanti yang akan diperjalankan Allah. Jelas nggih? Nggih, niku tak duduhno titik mekan lang. Mangke sampeyan terus nggih. Mungkin Mas kalau masih ada dua, kalau masih ada dua. Kalau tidak kita tutup doa. Sudah cukup? Nggih. Nuwun sewu iki. Ranten bagasanipun yai niku bagasan cara teng hikam niku kos dan ngam. Ingkang paling kathah niku kos niku nggih. Berhubung niki masyarakate masyarakat ngam. Kula nyuwun pangapunten, Yai. Nggih. Semanten kemawon. Ngoten nggih. Berarti cukup nggih. Mangkane kula tadi nek gak tutuk angkat tangan no, gak tak tutuk no ngoten. Meneng ae. Bon, Bapak Ibu hadirin, itu apa yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan ilmu itu nanti membangkitkan ketika hati kita tidur tadi biar bangun. Ngoten nggih. Bukan semata-mata saya memaksa untuk masuk di situ, ndak. Hanya memberikan motivasi supaya nilai ibadah kita itu di mata Allah semakin baik dan mudah-mudahan menjadi satu ilmu ingkang manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin min afatid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma nawwir qulubana ya Allah binuri hidayatika wa ma'unatika wa rahmatika wa syafa'atika wa ma'rifatika ya arhamar rahimin, wa ila auladina wa azwajina wa dzurriyyatina wa ahli baitina ya fattahu ya alim, iftah lana bi futuhil arifin, iftah lana bi futuhil arifin wa ilaihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum. Tsumma salam. Alhamdulillah telah kita simak bersama kajian dari Ki Haji Mukhlason Rosid atau Guson, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Jaya Baru, yang tepatnya beralamat di Jalan Perjuangan, Dusun Gelonggongan, Desa Sumbertebu, Kecamatan Bangsal, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Beliau adalah gambaran ulama muda yang mampu menjembatani nilai-nilai keislaman tradisional dengan pendekatan modern. Beliau juga menekankan pentingnya memperdalam Islam, yakni tidak hanya aspek lahiriah tetapi juga batiniah. Beliau juga mengajak pendengarnya untuk tidak hanya memahami Islam secara tekstual saja, tetapi juga memaknainya secara spiritual. Semoga kita bisa memetik hikmah dan manfaat dari kajian beliau, sehingga bisa membawa keberkahan di dalam hidup kita di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.